Ning iso lho. Sing gawe urip kuwi adil. Petruk diparingi daya kekuatan. Mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kok Petruk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ora mungkin. Wah, gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya mek ngomong kok. Piye? Aku sih rada deg-degan nih. Ngene wae. Wah, jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wong nek omong kleru-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawe aku terus. Wah, sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong, Tenan lho iki. tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Wis jawe aku. Kowe nanti. Aku nang mburimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi. Nang iki kowe sing ngomong-omongan, Heeh. nek ngayal jawe aku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Ah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Oh, gene ora ora njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawe aku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya, Aku nang kene aja kuat. ya.